Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Yogadi Saputra. Kula saking kelas 12 IPA sekawan. Kula badhe presentasi teks drama. Teks drama karya-karya kang ditulis ing satrane nuju dialog arep ditontonake dening aktor. Ancas utawi tujuan drama tunggal nguwake semangat makarya bebarengan kali ngajak ngregani pamiliyane tiga ngasih karakter kendel wani ora gugut ora tegang. Struktur drama tunggal prolog yaitu gambaran umum mengenai drama kang arep dilakoni. Kali dialog yaitu bagian naskah drama kang arupa percakapan saking para tokoh siji-sijine. Tiga epilog yaitu kesimpulan saking drama. Jenisnya tunggal dasar ngajekake lakon A. Tragedi, B. Komedi, C. Tragedi komedi, D. Opera, E. Operette, F. Melodrama, G. Farce, Pantomim. Kali dasar pementasan A. Drama panggung, B. Drama radio, C. Drama televisi, D. Drama film, E. Drama wayang, F. Drama boneka. 3. Dasar ora ono naskah A. Drama tradisional, B. Drama modern. Unsur intrinsik A. Tema, B. Amanat, C. Alus, D. Latar, E. Watak, F. Sudut pandang. Semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.